sugeng pitepungan malih kalian Bulina. Ing pitepungan iki Bulina badhe bahas babagan pacelaton. Nah, pacelaton kuwi omong-omongan antarane wong loro utawa luwih. Nah, pacelaton kuwi raket banget kalian apa sing diarani unggah-ungguh basa. Nah, tiap semester Bulina mesti nerangake babagan unggah-ungguh basa. Nah, nanging monggo sesarengan dibaleni malih apa kuwi unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa kuwi cacahé wonten sekawan, wonten ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Ngoko lugu. Ngoko lugu inggih menika unggah-ungguh basa Jawa kang ngangge tembung ngoko sedaya. Ngoko lugu dipunagem ngendikan tiyang sepuh dhateng cah enem lan saumuran sing wis raket. Tuladhane, "Nduk, Bapak arep lunga." "Nggih, Pak." Nah, "Nduk, Bapak arep lunga" iki arane ngoko lugu. Utawa omong-omongan antarane bocah saumuran. "Kowe arep nang endi?" Nah, "Jenengmu sapa?" Kuwi arane ngoko lugu. Ya kuwi ngoko tembunge ngoko sedaya, boten wonten kacampuran tembung krama. Nah, dene ngoko alus. Ngoko alus inggih menika unggah-ungguh basa kang ngagem tembung ngoko ananging dipuncampur kaliyan krama inggil. Dipunagem guneman kaliyan tiyang saumuran ananging ngendikan bab tiyang sepuh. Nah, cara awakmu saumuran karo kancamu omong-omongan ning bahas bapak utawa ibu utawa mbak utawa liya-liyane sing luwih sepuh. Tuladhane, "Bapakmu dhahar apa?" "Bapak dhahar jagung." Nah, iki ukara iki ngoko kacampuran krama. Kramane kuwi tembung dhahar. Utawa umpama ana kancamu teka ning omahmu, "Lho, kowe dhewean, lah ibumu ning ndi?" "Ibuku tindak pasar." Nah, ibuku tindak pasar kuwi arane ngoko alus. Nah, unggah-ungguh nomor 3 ya kuwi krama lugu. Krama lugu inggih menika unggah-ungguh basa kang tembungipun migunakake tembung krama madya sedanten. Nah, tuladhane tembung krama madya kuwi kowe, sampeyan, panjenengan. Nah, sing dianggem sing sampeyan. Wonten ing krama lugu sing dipunagem sing madya, sing sampeyan. Tuladhane, "Sampeyan ajeng wonten griyane sinten?" "Kula pados griyane bejo, Mbak." Nah, tembung niki kalih-kalihe niki ngagem krama lugu, bahasane ngangge krama madya. Nah, krama sing madya wonten ing kamus basa krama ngoko krama kan wonten 3 kolom biasane ngoko krama madya lan krama inggih. Nah, nek krama lugu biasane sing diagem niku ingkang krama madya. Krama alus inggih menika unggah-ungguh basa kang migunakake tembung krama inggil sedaya. Ater-ater utawa kang diarani awalan lan panambangipun utawi akhiran ugi dipun kramakaken. Nah, dipunagem ngendikan kaliyan tiyang sepuh, cah enem dhateng tiyang sepuh. Tuladhane, "Kowe arep ing omahe sapa?" Nah, iki nek diowahi dadi krama inggil dadosipun panjenengan badhe wonten dalemipun sinten. Nah, ater-ater lan panambang melu dikramakake. Nah, niki wonten panambang dipun kramakake dados ipun. Umpama wonten tembung dikongkon dipun kramakake dados dipun utus lan sapiturute. Nah, iki wonten
Tuladha malih ngomong apa? Bapak kula badhe matur. Nah, bapak kula badhe matur. Nah, iki arane krama inggil. Nah, pacelaton kuwi raket banget kalian unggah-ungguh basa amarga pacelaton utawa kang diarani dialog kuwi omong-omongan antarane wong loro utawa luwih. Nah, dene nek omong-omongan kuwi biasane karo wong sing saumuran. Nah, nek saumuran ngangge unggah-ungguh basa ya kuwi ngoko lugu lan ngoko alus. Ngoko alus dipunagem mbok menawi ngomongke tiyang sepuh. Nah, dene nek omong-omongan karo wong sing luwih tuwa nganggene unggah-ungguh basa krama alus. Nek wong tuwa ngendikan karo cah enom nganggone ngoko lugu. Nah, Bulina gadah tuladha. Sampunipun materi, ayo sesarengan Bulina gadah gladen tuladha pacelaton. Monggo ayo. Dek, bapakmu ono? Adik mangsuli, pangapunten Bu, bapak nembe kemawon tindak. Ana ing pacelaton dhuwur, adik migunakake unggah-ungguh basa. Ayo basa napa? Adik niki omong-omongan kalih ibu. Cah cilik ngomong karo wong tuwa, wong sing luwih tuwa nganggo mau apa? Diterangke Bulina. Nganggem unggah-ungguh basa krama alus apa lugu? Alus. Cah cilik nek ngomong karo wong sing luwih tuwa kuwi wajib nganggo krama alus. Nah, tuladha nomor kalih. Min, kowe kok dhewean ning omah? Bapakmu ing ndi? Bapak ibuku lagi turu. Nah, supaya pacelaton ing dhuwur trep tembung sakjroning kurung kudu diowahi dadi bejo lan paimin iki saumuran. Ananging lagi ngomongke wong sing luwih tuwa. Berarti tembung turu kudu diganti dadi sare. Amarga napa? Amarga ngomongke sing luwih tuwa meski bejo lan paimin iki saumuran, dadi kudu nganggo basa sing rada alus, ya kuwi ngoko alus kan. Amarga ngomongke bapak lan ibu. Nah, berarti saka pacelaton niku mau nganggo unggah-ungguh ngoko alus. Nah, bapak ibuku lagi sare. Kuwi jenenge ngoko alus, ngoko kacampuran krama. Bacute. Nduk, Simbah arep mangan, tulung jupukno. Aku mangsuli, iya Mbah, arep mangan apa? Supaya pacelaton ing dhuwur dadi trep, ukara kang diomongke aku kudu nganggo krama alus. Wahana dadi krama alus, ayo. Iya Mbah dadi nggih Mbah. Nah, arep ditetekke krama alus dadi ajeng napa badhe? Arep ajeng badhe. Berarti nek ajeng niku madya, nek alus kuwi badhe. Tangan dadi dahar. Nah, apa dadi? Napa? Nggih, Mbah, badhe dahar napa? Niku sing trep. Terus cek. Banjur. Ibu, aku arep lunga pasar le, kowe melu ora? Mboten Bu, panjenengan badhe mundhut napa? Aku iki nganggo krama alus, mergo ngomong karo ibu. Dening ibu nganggo ngoko lugu. Aku arep tuku beras karo iwak. Kowe titip apa? Ora Bu, lah kowe numpak apa? Nah, supaya pacelaton ing dhuwur kuwi trep. Nah, aku kuwi kudune nganggo krama alus. Dadi tembung ora Bu, lah kowe numpak apa kuwi wajib didadekke krama alus. Ayo dedekke ora kuwi mboten. Bu. Lah, kowe sampean apa dadi panjenengan?
panjenengan. Numpak dadi apa dadi napa. Nah, boten Bu, lah panjenengan nitih napa? Mengkono kuwi tuladhane pacelaton ing basa Jawa. Dadi pacelaton ing basa Jawa kuwi ora bisa ucul saka sing arane unggah-ungguh basa. Omong-omongan antarane wong sing saumuran kuwi nganggone ngoko lugu. Omong-omongan antarane saumuran ning bahasa wong sing luwih tuwa kuwi nganggone ngoko halus. Omong-omongan antarane wong saumuran utawa wong sing luwih tuwa ananging urung patiya akrab kuwi bisa nganggo krama madya. Dening omong-omongan antarane cah cilik marang wong tuwa kuwi wajib nganggo krama alus. Nah, mangkono ingkang saged dipun andharaken Bulina mbok bilih wonten klental-klentu Bulina nyuwun agunging samudra pangaksami. Sugeng sinau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.